Kowe ngajak ning tawamanmu nganti lisir srengenge ono kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kebentuk pipimu mesti tak ciwel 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 ala ciwel lali janjine kanane alesane mangkelake sopo ora gelo kowe ora teko gelakatmu sajak nyupriyani atiku sejono kowe kencang karo wanita liya dino minggu sing katemu kowe ngajak ning tawamanmu nganti lisir srengenge ono kene aku nunggu kowe tak SMS rasa lesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kebentuk pipimu mesti tak ciwel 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 ala ciwel lali janjine kadane alesane mangkelake sopo wong sing ora gelo kadung kandhang kowe ora teko janjane kowe nang ndi gelakatmu sajak nyupriyani atiku sujono kowe kencang karo wanita liya sakno Oke, motor tapi asik. Demikian